Ayo gimana ayo? Ayo. Nah, iki. Supire iki. Sam sapa jenenge? Sam ilang. Sam ilang. Sing duwe Rino Boys. Hujan iki dikowajokno tok iki. Waduh, Jan. Utuh nih iki. Motor tenan iki. Motor api iku motor api wis ganteng wis biasa. Tapi nek motor kuno api iku baru luar biasa. Boys, boys. Jaya Makita. Sampai di sopir galau realio.